Meja Anda untuk berbuka puasa, iya. Sajikan Kartika. Gak Kartika, gak suka sirupnya Indonesia. Terima kasih. Berani kok. Iklan deh. Kurang Siti. Iya. Jelas manisnya. Jelas manisnya. Nah, hubungi Mas Karyono. Karyono. Ya, dengan nomor telepon di bawah ini. Nah, regecek. Nah, iki lho nek gone benderan lho. Oh, no ya Kak ya. Nah, iki nek Karyono Sri Kuning. Nah, nek request lagu nih di sini ada nih. Ya. Nah, iya ta. Siap. Ben, remuk-remuk lah HP-ne sing WA kan. Iya. Ayo, seneng no bose nek ya iki. Request lewat ya, nomor WA. Nomor kenalan wong ayu ya ta. Nomor WA ne bose niki nah, nomor iki. Nomor iki. Ya. Ketutupan kok, Kak. Sabtu pagi. Hey, hey. Audio. Hae hae. Hae hae.
biasa pokoknya dik. Enggak nih kor telo kok repot ngene. Ayo, ayo. Ayo. Sinyalmu iki, sinyalmu iki. Dani, adek mau lho. Bose marai bi anan karo penyanyi yo. Ayo. Bos, tolong bos, tolong bos. Sinyale ben mantep-mantep lho, Bos. Ayo. Wis kadung penak iki. Telkomsel. Si, nah, penak iki. Penak iki. Nek nggonku sinyale apa mau? Telkomsel. Tol Kemsel. Yo, bedane tol karo tel. Ya yo. Sesuai dengan milik masing-masing. Aku gak duwe lho, Kang. Maksude kertune cewek iki Telkomsel nek lanang Tol Kemsel sesuai dengan milik masing-masing. Tapi sayang kartuku Smart Friend, Kak. Smart friend, smart ku seneng friend ki kancaku kudu mek kancaku kudu padha senenge. Padha senenge. Makanya itu aduh ada simpati ya. Ada simpati. Biar ukurannya tidak terlalu besar, ukurannya ojo XL ya ta. Lah seperti itu. Kok iso? Lah ya kan besar XL. Oh iya. Iya. Gedhe. Nek M3. M3. M3 itu ada 3 M. M. Ya, memakai masker, cuci tangan dan menjaga jarak. Nah, 3 M. Ora ono M iki kok mletek to? Mletek lho, Dek. 700 kok. Tambah 1 saya iso mletek ngene. Aku ki mbok. Ono nek E, Kak, ono nek. Apa? Eksis. Eksis hidup itu jangan apa jenenge minder. Ah, iya, kita harus eksis dimanapun. Lho. Contone. Eksis di sosmed, Facebook, WA, IG kita eksis secara tidak langsung kita sudah mengiklankan diri sendiri biar publik ngerti, audiens ngerti bahwa kita adalah seorang seniman yang sejati. Ngono ya. Jono, Dek. Selain ke sosmed, sosmed eksis di mana aja? Eksis ya di mana-mana. Di keluarga bisa. Di keluarga eksis. Ben dikenal karo keluarga nah, sing adoh cedak. Mulane pesenku pisan kas ki didukno karo Mas Aji sama Mbak Lia, Mas Mbak Manten. Pertama jangan KB ya. Jangan KB. Nah, iki lho nyontok kaya Om Bayu. KB adalah keburu-buru. Alhamdulillah. Aku anakku telu wedok kabeh. Jenenge tak sesuaikan dengan di mana tempat dia lahir. Nah, contohnya sing anak pertama wi. Anak pertama tak jengakno Tuti. Tuti. Mergo mbiyen metune nang ngisor wit jati. Lho, nalikane semono aku mbek bojoku lagi golek entung jati pas rimis-rimis ngene iki. Kok ya kebanget. Bojoku lahiran nang kono. Lahir nang ngisor wit jati tak jengakno Tuti. Mergo metune nang ngisor jati. Nomor 1. Nomor 1. Nang sakne bojomu lho, Kak. Ora digrumeti uler pokoke. Ora to, Dik. Aman tapi wis mbelarno godhong-godhong ya. Nomor 2 beda. Bu nomor 2 bojoku pas lagi ramban bayem. Ramban bayem. Mula tak jalan tuyem. Tuyem. Mergo metune pas bojoku ramban bayem. Oh, no. Walawi pas ramban bayem mau. Kan telu wedok kabeh. Sing terakhir bedone. Dalah pas kemarau ketiga-ketiga usum wit jeruk, usum buah jeruk. Bojoku lair ning ngandeng jengene jeruk iki mau. Tak jenakno Tuman. Dek mau kan nang ngisor wit jati. Tuti. Yes, metune ngisor wit jati. Terus nomor loro bayem mau. Tuyem metune ning ngisor wit andeng wit bayem. Yem burine ya yem. Ya ta? Lah iki jeruk. Jeruk. Berarti tu tuman mergo jeruke kuwi sing marahi tuman goblok cek ya. Dek mau kan burine kan sesuai mau lho, Kak. Dilarang menyebut milik pribadi. Oh, iya, lali. Iku milik pribadi. Aku tak goleki milik orang lain wae. Ayo. Satu